Aku iki wis suwi le dadi guruku. Ono pengantin anyar, gowo training Rebo tak subuh, Kemis, rukun, pegat le. Waduh, tambah nemen. Wis boleh banget. Hampir rek. Para arek langsung begugah iki wes. Wah, apa lagi? A few moments later. Arek belum bisa. Pandai. Wih, iki apa rek lambene lho kene arek. Ya apa iki? Rek, apa? Duh, bocor iki. Sarung kene endi lali pisan, waduh. Sarung kene tak jebur lali iki mawon. Oh, iki bolongane iki mau. Ngele. Aduh, lali bonengan. Lali gak kok kopi ya. Yuk. Nenggi mah kopi ya sekolah. Terus. Astagfirullahaladzim, bocor iki apa iki? Iki apa iki barang pisan iki? Gus, apa kon rene susu barang? Ana apa? Lah saiki lho Jumat Pakde, gak ngerti ya? Bocor kan Gus. Dino apa iki? Delok Lah. ta HP-mu. Iya ta? Delok sih. Duh. Iya Pakde dina Kemis iki. Waduh. Gus, bocor kan Gus. Wes, dah mulai kono. Ngono ta, ya wis aku tak golek kopi ae no. Aku lali ngene iki. Bocor Gus. Ya wis. Suwun, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gus iki ya jadi bocor. Teman benar, tawar kok ngene ngobrol kopi susu. Teman dikit sih. Teman enak iki rek. Woi, Gus! Lu. Hei! Sapa iku gede elek ngono nyeluk-nyeluk aku? Kenal aku ta? Kene Gus. Duh, awakmu ta belum? Ya apa sih awakmu? Lho gagrak nyeluk awakmu iki lho. Apa kota kabeh rek cilik belum. Tunggu. Ngombe ta? Tapi ngombe kan wonge. Kan apa? Ya usah. Tak nelok aku. Join masuk titik ngene gak enak to. Males Ngene iki lho. Iki permen siapa belum? Wis permen iki lho, wis pasti jiting lho. Kayak omah enak ngono, Bro. Saya enak. Dari situ ya. Wis panganan. Wis pokoke anteng sik nang kene. Mas apa aku mau? Aku lo marai Jumatan. Dadana ambek sing nunggu masjid iku mau. Diseneni aku. Lah apa senene? Jarene gurung wayahe Jumatan ngono. Dino apa iki? Ngono aku seneni, Cak. Lah terus awakmu lho, apa gak delok tanggalan apa gak delok apa ngono lho. Gak ero aku. Aduh, Apa? kita jalur asal permen dah belum. Benar aku belum. Aku mau iki Dadi loro tuh aku belum. Ono iki mau kayak umpong ngono kitane iki mau. Cuman iki mau. Wah paling awakmu wis duwe kaya putu loro paling yo. Polong untung paling yo. Gak belum aku. Lagi iki lho di untuk loro ae. Biasane gak tau bedak. Ah awakmu iki Gus. Wis apa iki? Loro temen iki. Ya gak diopat ta belum. Aku yo obat aku.
iki lak kono iki. Kak saiki mau aku. Ya boleh iki iso ya iki ya, BE ya. Apa itu? Nah, iki lho Gus. Oh, boneng belum. Iki Gus. Kak iki mau kan Masa iso iku? aku mau posisikan bejone pe gawe wong mau sing mogok ngono lho. Tidak coba yo. BE iso disuruh sing anu mun di sing loro iki. Yo sing kiri iki lho, Blong. Si kiri. Iya. Coba sih mang apa? Coba jajal. Sik delok dulu. Mang apa? Ya Allah. Awakmu gas kate perang ulah Gus. Tak apa lho. Lagi nih. Kita Gus. Gus. Satu tuh Gus. Apamu Gus? Gus ta. Delok. Ayo. Parah kayak gini. Lolo, Blong. Main kamu. Bang, buka diri. Saya tak terima ibu ya. Saya tak terima ibu sih. Gara-gara ngan permen nih. Lah kok iso permen jika dipangan loro untuk kon ke Gus. Kon diriwayat paling ya. Saya tak terima ibu dulu aku ya. Ipung dari ini. Tolong, Blong. Dia salap dari ini. Halo. Wong, nandi awakmu? Ini apa? Nang warung biasa. Iki lho aku ambek Agus sih lho. Lah iki mau lho Agus lho heran. Wong tak kei apa? Permen lho. Lah kok memoro ujung-ujunge loro untu lho jare. Apamu kan jadi salep to sing loro untu ki to. Ya wis. Ini ya gawon ya. Iki lho nggih Agus lho. Ya sok kita tandani ya. Ya wis, oke. Assalamualaikum. Loh. Apa oh? Iki lho ta, lho. Agus ah. Iya, loro untu. Kan mau jare ning njaluk salep. Kene tak bawa. Tapi seprane sik ana telepon. Yo. Kon repot ta? Iya iki Pak Lurah iki telepon aku. Sik. Kalau wis. Halo. Wis Gus. Ayo, Blong. Tolong, Blong. Sik kene. Kene. Sampai channel sik. Sampai channel sik Gus. Ora, Blong. Sik ta lah. Aku ini yo apa yo masangi ipung wingi yo. Dekat nang ngene untuk apa dekat nang ngene ndi yo? Ya sembarang, Blong. Wis kate loro ini untune, Bro. Gak apa-apa, yo. Ya, apa wis, los. Sik. Mang apa? Jangan. Apa Gus? Gus? Ya. Mikum. Kok perih ngono, Blong? Wis iku reaksi obate. Yo. Perih ngono, Blong. Dijane wis. Ngono wis gojono ae yo. Ternyata nongko bencana Prabon ya. Wis mikem. Lho jadi bukan ngono rek. Kancane iku mambu wis. Sok perih ngono, Ji. Engko anane kok mangan permen lho. Boneng. Coba gini nanti dipil-pil kok. Tanggal tipunane rek iki. Siapa itu? Agus. Lah, Ya bola. Nanti apa bola apa? iki lemblong. Untukku kok tambah loro iki belum ya apa. Ngomong apa kon kowe? Gak jelas omonganmu gak jelas. Nanti gak jelas. Ngomong apa awakmu pelan-pelan. Ono apa? Loro untukku iki belum. Ya Nanti wis. om nanti. Aku nang base camp iki blong rene yo. Ya. Nari nih. Hati. Ya. Hati. Ya. Assalamualaikum belum. Apa Gus? Kau nyelok telepon aku Gus. Ini belum. Ngomong gak jelas apa? Ada pangkat lo. Lu. Lah kok tambah ngene Gus? Aku kok sih. Iya. Banyak Anu. Kok tambah bendol ngono? belum gak iya kowe. Wes. Dulu ya. Tak telepon ipung sih. Wah, ipung keliru paling ipung iki rek. Iya. Belum. Apa telepon iki? Apa lagi? Telepon aku. Halo belum? Halo Bung, kok nanti? Ini apa? Nang ngene base camp iki lho.
Iku lho aku mbak Agus mana itu. Apa Agus? Itu tambah bengkak Itu iki. tambah bengkak. Lho untuke lho. Lho Bung, bendul Bung. Akhirnya apa ya iki salah wingi, salahmu paling keliru paling aku kali. Ya wis, aku tak merono. Yo wis Rino re. Cepet ya. Rino cepetan. Yo, sabar yo. Loh, Lah itu arek teko lho. apa kan telepon aku? Iku lho, ya apa Gus iki? Wingi ku sida kaya apa wingi ku? Aku lali kan delok, iku salah apa? Bener ku ta? Sing Kok wingi iso sampe dadi abung ini? Mau les nang ndi? Yo, aku wingi lali kan wingi sing bikin aku lho yo. Antara nang untu apa nang ngarep. Lah wingi tak ono nang untu ambek aku. Waduh. Bocor kan belum? Lah aku karo aku wingi lali. Salah. Terus wingi ku juga yo gopo aku yo dang dipasang ae loro ngono. Asine iku les nang njobone. Yo seprone Gus. Belum. Lah ngene iki malah. Yo wis, yo apa? Aku duwe kanca wong pinter iki. Sopo iku? Ono. dokter ta? Ya wis ono pokoke, wis Dokter kan mantri. wis kan manut aku ae wis. Ya wis lah. Waras. Tapi yakin maras ya arek yo. Wis yakin berhasil. Aku gak enak nang keluargae lho. Ya wis. Ya jenenge gak sengaja ya apa maneh. Saya gawe langsung Iso ya. sampe tadi ngene iki. Tapi Ya wis. sampe apa ngono? Ayo, Ayo, bos. yo. Putar. Betul. Cik, tak telepon no kancaku. Halo. Halo Pak De, Iya, kenapa Le? sampe nang di posisi nih? Aku yang markas iki. Ya wis, tanteni Renio yo. Siapa sama Mas Ibu? Pangune. Mari kita teko sik tenang ae. Sabar sik Gus. Kabar ya. Iya. Belum. Ono ku ono ae kok. Ah. Jadi kakek, capre. Selak iki tambah gak iso turu kok arek iki. Ndi omebu? Iki lho. Wala iku ta. Iya. Ayo, Boy. boy. Biasa Iki omae belum? Ya iki. Ya wis, tak Omae. Ya wis. sesuatu atau pondong bilang Masuk. Silakan duduk. ngapunten Pak, permisi. Ngapunten, permisi. Permisi, Mbak. Sudah mau nangkep pertama lagi. Pak, ngapunten Pak G. Permisi Pak. Belum. Lapo niku gak lungguh. Gak sopan blas niku. Wong tuwek lagi niku gak tunggu niku. Sakjane ati lungguh iki aku bingung rek. Bingung lapo? Waduh Bu yo. Lungguh belum. Aduh, belum iki lho rek. Wes metu kunci siap rek. Aku belum. Wes, monggo, apa lagi? Belum. Aku mau wani iki mau Pak Jason mau dipau ya, Bu. Iya dah. Lo, Apa aku lapo dah bicit lo? enggak aku mau berdoakan. Oh? Kerjaan dino iki. Ya wis tak takonane sik ya. Ngapunten Pak De, kula badhe tanglet. Jenengan niku wong pinter napa dukun? Aku iki dukun tiban Le. Ketiban apa, Ade? Ketiban genteng. Waduh. Gak serius, bola masuk ketiban genteng. Tenang Le. Ngono. Terus, Aku iki wis suwi Le dadi dukun. Ono pengantenannya, gowon rene. Rebo tak subuh, kemis, rukun, pegat Le. waduh tambah nemen. Wis boleh Bapak. Wis Teman-teman Le, tenang. ayo. Wis tenang gini ae. Kancamu iki gowon ning gunung Kawi. Golek air sing mili. Adusun ning kono. Mari ngono gowon watu Piro, Pak De? 9 kubik. Apa sampe gawe plensengan ta? Menene udan Le, berarti tandai ate berhasil. Berhasil ngono. Belo yo Le. Waduh. Bae Pak De goblok, Pak De kucluk. Wis ayo mulai. Dukun kutluk. Oh, salah Mas. Tadi sih Mas. Iya, bener sih kalau kayak itu Mas Nuno. Action. Apa, Pak De? 9
bilang titik. Waduh, kami sampai dari bangun cengkat tak?